jentik-jentik penunggul patenono ojo di dulur tua malati lah ono ngoten niku ta nggih. Lah iki lho ulangane wali. Dipikir dolanan ngoten mboten niku wali sing ulang. Angi pengen dadi wong apik. Nggih. Wong apik iki sapa iki? Tangan sing sunan. Sing apik endi? Sing niki jeng sunan jempol ya ya apik jempol. Ning jempol iki ra eneng sampurnane nek ra eneng jentik. Lah jentik iki maknane aja utak-atik barang ilian ya aja nyolongan. Iki ta ora didalili asyariku wasyariqatu faqtu aidiyauma hadis law anna Fatimah binti Syaraqat laqatu yada mboten jentik cotak-atik barang ilian iki tak jenenge jentik soalnya nggo nginjen silite bi pitik ngono ta iki opo cari manis dadi wong sing manis ning aja manis-manis ra ra iki penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong iki penuduh nek iso nuduhke wong sira dadi jempol tapi aja lali nek wis jempol kowe iso kalah karo jentik mulo jentik iso diulang jentik penunggul patenono aja di dulur tuwa malati lah ana ngoten niku ta nggih. Lah iki lho ulangane wali dipikir dolanan ngoten mboten niku wali sing ulang. Nah yo alon-alon akhire do paham ya wis kok nek mulih ya Kang ya berubahlah. Jadi wong sing apik ayo mulai dakwah. Napa disangoni pacul iki pacule itu napa ne? Iki nggo ngipatke barang kang muncul nggo berjuang. Lah nek berjuang ngipatke barang kang muncul aja lali obahe awak. Mula kolongane dijenengke bawak. Lah nek wis ngono aja lali ndonga ning pangeran, mula kayu sing adeg jenenge doran. Niki lha ulangan wong Jawa wong pinter kok. Ya disane poni ngono mawon. Lah nek kowe mantu ngarepe omahmu nek ana cengkir gedang tebu aku wis cengkeceng pikirku sampean wis tak geget-geget wis tak gadang-gadang aku wis mantep gedang mlebu. Nah karo wong saiki ditambahi wortel kono nang diworcek nang untel-untelan. Karo tukang rias ditambahi jeruk kono nang dijejer kecik nang goleki jeruk ngono saiki yo iki carane ngulang alon yen mboten ngono mboten. Nah bareng pun mulai seneng wayang dilakokke napa dilakokke tembang sangkan paraning dumadi lha niku dijenengke tembang maca pat